Materi-materi sampai disampaikan bagaimana kerugian bagi orang yang ada takabur, sifat takabur, sombong atau riya. Mudah-mudahan kalau sudah paham apa sih yang saya sebagai dan bangkit mengamalkannya. Selanjutnya sesi tanya jawab. Aturan bagi Bapak Ibu sekalian, barangkali ada pertanyaan, dipersilakan. Ya, baik Ibu ataupun Bapak aturan. Dong. Kita, ya, tangan kanan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tentang masalah puasa. Puasa. Puasa sing ketiga atau sing puasa sing melebaran puasa. Harus saja mungkin kan tanggal 8 Rebo yang sing Kemis. Itu nang Ramadan ka ketiga kan. Pertama pula ketika ini para saudaranya waktu selebat puasa pula lebaran. Terus berkali-kali kan tidak puasa Ramadan itu sih ketiga sampai masa penting pulang saudara ini nyusul kasar ansel binten jadi dia pun puasanya kamu hilang itu apa tadi puasa dah apa pun seketela seperti itu sing lebaran puasa seperti itu kok pokoknya dari saksinya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan mari aturan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menurutaken masalah masih membahas masalah bab kibir nih ya. Masalah bab takabur, ujub dan takabur. Namun dikaitan saya nikmati karena ujub takabur niki boten bangkit, boten wenten sing istilah kena ngapus dosa takabur. Bo, Bapak Kiai sampun menjelaskan napik berbuat ujub takabur ya. Lah pripun carane kula sing sampun berbuat ujub untuk bertobat ya, untuk minta ampun ning Allah agar dosa untuk takabur itu diampuni. Kedua nih, masalah ria. Masalah ria niku kan terbagi enten kali. Wenten ria dari segi ibadah, wenten ria dari segi muamalah kula sehari-hari. Boten wenten nilai ibadah biasa teh. Contoh kula ngena klambi pakai kain pasar lah boten. Ya sifat manusia wenten ria niku ya. Gak ya, karena awal asal muasal kula diciptakan ini enggak komponen ria niku enten ing badan kula. Pertama contohnya sungen kan wong tua kula kan ngelamar ning ibu kula kan otomatis sendiri niku enten titik-titik riane kok. Untuk tahan Nggih. segala macam gitu ya. Iya niku kok. Nah terus masalah niku dikaitakan saya kita sareng ning ria pengen dialem di saat ibadah atau ria pengen dialem di saat kula lagi ning pasar. Sami taboten dosane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian boleh. Dan ternyata dengan pertanyaan pertama tentang puasa sing terkadang ngeri ini kayak macam Rajab niki sebagian wonten sing Mulai Rabu dan sing Kamis yang katanya. Nah, Ramadan kamu kadang-kala wonten sing keringan. Terus pripun hukumnya mekaten ku, atau mungkin sing tertinggal karena waktu sampun keringan, sing waktu sampun tertinggal mulai nani akhirnya Lebaran itu pripun, karena kurang satu hari malih, apa kudu diqadha atau pripun? Itu pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua tentang takabur, tentang ujub, dan lain sebagainya. Kangge tobatnya pripun kok? Wah, disampaikan tapi boten tertutupi dengan kebaikan waktu ujub atau takabur itu. Cara tobatnya pripun? Sing keterune tentang riya. Riya niku enten dua, ada riya dalam ibadah, ada riya dalam muamalah. Nah, sami boten putusan niku antara dua riya niki. Atau dijamin mungkin sebagian mungkin pada mengikuti pertanyaan atau Pak. Pada kesempatan pengajian ini wenten di antara batur-batur kula sing bertanya, menawi kulane bakal kejawab yang pertanyaan batur-batur dulur-dulur ini. Yang pertama tentang puasa, namun bulan anggalaken anak batur-batur liyan sing boten anggalaken, kulane milet sing anggalaken pertama wenten sing nanggalaken Rebo, wenten sing nanggalaken Kemis. Sawaleku umpama kula puasa Ramadan dan sing nanggalaken sawaleku Rebo, wenten sing nanggalaken Kemis. Namun sing nanggalaken Rebo sareng Kemis ini beda-beda cara. Serius mah umpama Rebo, sing nanggalaken Rebo iki melalui hisab. Umpama sing nanggalaken Kemis iki ru'yah, iku kudu sing dipilih ru'yah, sing dipilih kudu Kemis. Sing nanggalaken kelawan ru'yah keren ku sing pasti ku, karena ku sing pasti. Ada sing hisab mah hanya melalui ilmu, kadang-kadang benar, kadang-kadang ora. Pengarang itu ilmu, ilmu itu zon pada baik nyana doang, nyana tanggal kok. Jadi lamun beda-beda pendapat, wong sing nanggalaken Kemis mah melalui apa, melalui ru'yah, ningali tanggal. Wong sing Rebo mah melalui hisab. Niku sing kudu dipilih sing melalui ru'yah, atau sebaliknya sing Rebo mah ru'yah, sing Kemis iki hisab. Iku kita kudu milih ru'yah, terkecuali sekarang ru'yah kita tergantung milih. Siji sing pendapat ru'yah iki Rebo, ada sing pendapat ru'yah malih Kemis, kita tergantung milih. Iku sekarang pada benernya, sekarang pada benernya tadi pada ru'yah mah berarti sekarang pada yakin ya. Tapi betul enten boten benten sing pada ru'yah sejen-sejen pendapat, betul enten. Tapi lamun ru'yah kalau bisa memang sering boten kok. Jadi kita diterangkan idza ta'aradatir ru'ya wal hisab quddima ru'ya ala hisab. Apabila ta'arud, bertentangan antara ru'ya sareng hisab, kudu sing digunakan ru'ya nabi sampai jatuh hisab, boten kok. Jadi umpama kula milet pengarang boten bangkit, kula mah hisab segala ku hisab boten bangkit, ru'ya boten, hanya milet. Ning wong sing rukyah atawa ning wong sing hisab, boten apa-apa, boten kudu diqodoni. Senajan jere wong rukyah mah kurang, tapi jere keyakinan kula boten kurang. Wong jere hisab mah iku ora kurang, dadi boten usah qodho, boten apa-apa, dadi sah lan boten kudu qodho puasane, terkecuali memang nyata durung tanggal. Kamu nyata durung tanggal, wassalamualaikum, memang iya itu qodho. Boleh milu umpama hisab atau milu rukyah, nyata nih durung tanggal, ya itu mah kudu qodho. Boten, hari memang nyata nih durung tanggal. Jadi ya lamun kula milet ning rukyah atau ning hisab, ya boten usah qodho malih, sah, boten apa-apa. Cuma nika apabila ta'arud, bertentangan, sing kudu dipilih rukyah nabi hisab, karena hisab madzon hukumnya ilmu sami sereng lamun umpama wong sing engko waktune jam sing diikatakan jam 12 iki, menurut falak jam 12 iki waktu, tapi menurut sing diatur kelawan kitab sing sampun diomongkan kelawan Kanjeng Nabi bahwa dohor itu apabila srengenge lebih mongol setitik ning arah etan wayangan manusaku, itu berarti wis dohor. Tapi lamun dereng mongol sehingga endas manusia iku lamun ngadeg ketek kelawan sikil, waktu jamnya wis 12, wis jam 12 sedeng jere falak dohor, tapi ternyata ketek wayangan ndaseku jam 12 tuh. Nah, itu aja milih jam, nabi milih apa falak, nabi milih jam. Sing kudu dipilih apa sing diucapkan sareng Kanjeng Nabi itu. Umpama mongol wayangan setitik ning etan iku jam 12.10 umpama, lah iki sing jam 12.10 iku lah sing kudu dinggo iku ning kene mokoten kok ning kene puasa wae. Karena iku sing yakin iku. Dadi ya lamun kulane yakin mriku ya arane sampun nanggalaken, ya betul, kenapa sampun nanggalaken? Wong bagi kula tanggal, jadi ora perlu qodho. Kaping kalih niku niku masalah taubat dari tobaté wong takabur. Ya tobat wong takabur mboten takabur, ora takabur. Tobat wong takabur mah berarti boten takabur. Jadi takabur itu aja dimayangaken, takabur itu aja dilanjutaken, ilangaken sifat takabur ning ati kita, itu tobat ya. Jadi tobatnya wong takabur mah ora takabur, aja sampai melaksanakan takabur. Lamun takabur bae wong nika kebagusan kula itu betul manfaat ari takabur bae. Jadi kudu dihilangaken sifat takabur. Tobatnya dihilangaken takabur, aja sampai ngajari sifat takabur. Kemudian ria nganggo pakaian, pengen dialem nganggo pakaian, sami nganggo pakaian itu ibadah, nganggo pakaian itu ibadah. Wong ana nutupi aurat, nutupi aurat itu perintah, perintah agama. Aja maning lamun ning sholat, senajan ning luar salat nutupi aurat itu diperintah, nganggo pakaian itu ibadah. Jadi sami. Boten wenten bedane ujub ning ibadah, ujub nganggo pakaian sami saos. Wau sampun kula ngomaken, sinten-sinten wong sing sendale, oh, sendale, sendal kudu dipakai. Sing sendale dia perasaan bahwa sendal kita lebih bagus daripada sendal-sendal batur, iku ujub. Manjing iku manjing ujub. Boten, Bu. Cuma ya warga dosa-dosa itu sing bangkit terhapus kelawan ibadah-ibadah, diantaranya kelawan mati syahid. Mati syahid itu menghapus di seluruh dosa dosa model apa saos terhapus kelawan mati syahid. Sekarang usahakan ente boleh mati syahid. Di antara mati syahid itu lamun kula mayangaken wudu, lamun kula mayangaken wudu sampai sare wudu krihin oleh sare, bukan kelajuan mati. Lamun wong mati dari wudu syahid. Apa sebab nifase, apa sebab melahirkan bocah, apa sebabnya hari-hari ini boten medal, iku syahid. Kula wong wadon atau wong sing kena taun corona, lamun sedikit mau corona mungkin mah taun, lamun wong mati terserang taun iku syahid, dosanya diampura kelawan Allah. Nah, ini kabeh kena taun ya, kita syahid kabeh ya, Bu, ya, Bu. Terima baik, apa pengen tak, Bu, mati syahid? Jadi pengen kalau itu kalau itu. Orang pengen. Boten, Bu. Itu diantaranya wong-wong sing mati syahid. Mati syahid ini ngampura ning seluruh dosa. Atau wong sing akhir hayate maca la ilaha illallah. Ayo mati maca la ilaha illallah. Plok mati. Iku seluruh dosa diampuni Allah. Aja maning terpakai dosa takabur, dosa murtad, musyrik, kafir. Iku diampura. Lamun kita mati maca la ilaha illallah. Yang diutang nanti. Utang boten bangkit utang. Utang mah kudu diserutan ya utang. Boten bangkit terhapus dari utang mah senajan matine syahid. Senajan matine syahid, utang mah jadi boten terhapus. Kudu diserutangi kelawan ahli waris. Lamun wenten tirkae haram diwaris krihin lamun dereng nyerutangi. Haram diwaris. Apa utang ning Allah, apa utang ning manusia. Utang ning Allah itu semacam utang haji, waktu kewajiban haji. Barang turun haji sampai mati, nah itu kudu digaweaken haji. Atau utang nadar, lamun kita iki berhasil nadar sawah ning kono kumeku kena masjid, lah iku kudu ditohoni, haram diwaris lamun dereng ditohoni. Arane utang ning Allah kok. Atau wasiat iku arane utang ning Allah lamun durung dilakoni, lah iku kudu diserutang itu. Lamun laka sing kena nyerutang, lamun laka sing kena nyerutang, laka sing kena nyerutang utang eko, lah iki ahli warise boten kewajiban nyurutangi. Itu pun terserah urusan Allah orang dheweke. Ahli waris betul kewajiban, cuma lamun ahli waris nyerutangi, iki ahli waris iki termasuk ahli waris sing berbuat baik ning mayit. Arane lamun anak tergolong anak sing bakti becik ning wong tua loro. Boten, Bu. Ari uming utange ning si A, ahli waris yang boten mampu kangge nyerutang, cuma rawuh ning si A tersebut mohon kirane bisa diikhlaskan kangge Ari diikhlasaken mah boten enten masalah. Ari diikhlasaken mah boten enten masalah, dijaluk teh boten tah. Apa tidak, apa boten kemudian diikhlasakan. Lah itu boten enten masalah hari diikhlasaken. Hari boten diikhlasaken, iki sudah jadi masalah. Boten diikhlasaken. Senajan tidak ada orang diikhlasaken, maka pasti akhirat ditagih. Oh, tentu. Tapi lamun diikhlasaken, iku boten enten masalah. Ganjarannya lalu tulis sedekah juga lamun diikhlasaken mah. Boten, Bu. Ganjarane ngumpul sedekah waktu lamun wong ngikhlasaken, wong sing sampun padem dari utang. Tapi lamun utangnya gede ya emang diikhlasaken hari gede. Biasanya sing utang itu ngejengkelaken, biasanya lagi duwe duit orang utang ya, karena sekere mati bisa. Jadi akhirnya ahli warisnya berusaha kangge ngringanake monggan si mayit puniki dengan yang sing diutangi ngoten supaya diikhlasaken. Ini tergantung sing dinda apa ngikhlasaken apa boten. Lamun ngikhlasaken dia bebas, lamun boten dia boten bebas. Ini tergantung lingkungan. Sampun ya, kula cukupaken semengke mana wonten manfaat terutama pribadi kula maring bapak-bapak, ibu sedanten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangat mengerti lan makin mengenalkannya. Sehingga sedikit mari kita tutup bersama dengan baca doa kifarat majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, Salawatullah alaika ya Nabi alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, Salawatullah alaika. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi.